tangan grinjal. Nyuwun apa meneh bawor nyong ngarep garap maning sing ngangel siki. Apa Kang? Tatu tresno. Duwite karo sapa Deska? Jajal kelingan apa ora? Upama ora duit ora apa-apa, ora masalah wong Deska dhewe kan ya anut ae. Tatu tresno kelingan ora Des? Nggih. Bawane Des. Bawane napa? Bawane wong sing ora gelem pisah ya. Pamintaku. Pamintaku. Limas situasi. Rongas-nangas sing nglanjus ya dadi. Ora pangas-pangas. Ora nutup ya ya. Karo nggo gladen. Ngesuk tulie anak. Sabar bae Yeng. Kadur omahe perep. Herman ya. Herman lah mandan mirip karo sing nabu jaipong apa ya? Saudara apa ya? Saudara lu. Ngresuk-resuk bae. Saudara senabi maksudnya. Oh, bae. Oh, bae tel. Oeng. Aduh, caketing ati. Yen cedak tansah mulan. Lagune ganti Des, Nyidam Sari. Sedo Kasih Langgam Jawa kendangane keroncongan ben penak. Nggih. Tatu tresno. Nano Pindha mimi lan mentuna. ayo Kang Mas bareng. Ayo Kang Mas bareng. Karena tepi wajib. Bon. Ayo terus nak. Karena tepi wajib. Alah. Anak tapi wajib. Angel. Karena tepi wajib. Oh, balik iya. menu bae tadi. Lah, kayak apa kok kayak ujian bae kok. Iya. Kone pakai Manuel ngarep duet karo Wiwin. Oh ya boleh, ditunggu Pergi ya. saja. Men rame kok. Nggih. Jadi Bang Wiwin kon duet karo Herman dia mending karo Immanuel.
Sudah ditunggu loh itu dari sore. Tur maning iki ya, wiwin Seperti apet sore cemberut bae. Iya. Dening mamasku ra kon munggah-munggah. Mau bengi ya wis pandang-pandangan ngantek jajeng nyumpuk kali-kali iki jajeng pindah kayak. Lah wong barang wis kadung apa ya, Des? Chemistry-ne cocok. Cocok chemistry-nya. Mungkin sudah. dihitung wetone jajal. Wiwin wetone apa Wiwin? Apa? Wetone Mbak Wiwin Win? wetone apa? Cuma kliwon jere. Cuma nenem kliwon 8 pira? Pira? Non 14. 14. Immanuel Apa wetone wetone? minggu wage kaya lu. Minggu 5 wage. Sanga karo 14 si pira? Pira? Seri. Sanga karo nyong ora Sri ngerti lungguh hitungan dunya kayak gue kok. larapati tiba lungguh man mengari Main jagung gue. intok man dunya kayaknya dunya lu Berarti main ya. gua ngerantarnya Wiwin karo Emmanuel bersatu dunyane kumpul Amin. Win jadi kelungguhan kadus awet Oh bisa naik pangkat malah. bengkoknya orang didol malah tambah Mau kerep jadi lurah. bisa bae Iya. kok siki urung munggah bae wis rame kok anger munggah rame asal anu betor ora gelem keprok berarti betor aslinya cemburu wis pokoknya kayak gue cok titenane ayo mbak Sido asih asma minangka Joko Des Kaskar Pramudia Hamsari upama sliramu sekar melati buka celuk tambani kendangan keroncong ciblon ayo komandan sampun rawuh mbak Bos Darwis ugi mangke badhe duet Pak Komandan mangke pradatan nek duet nek mboten kali Mbak Kenti mboten Nggih, niku nggih wajib. wajib Nggih. Immanuel ora karo Wiwin ora gelem Nggih. nyembunang apa Immanuel Kesukaan. ya kesukaan Nggih. si Citok yang ngeri Immanuel golek nyalahna Napa? no wingi kanggo kok sing wedon ora disengi Loh, kan tinggal nunggu napa nggih? Kari nampani carane. Nah, tapi terus duitnya nang ngaring tugu wingi diwehna wis ya nggih niku. ya pada baik ya Pada Win baik. aja kesu Mas Kino yo
Dawake spot ketoprakan pelok Mbak Wiwin jumeneng Mas Iman jumeneng wis kasih nembange monggo mantul ketoprakan Mas Iman awas ora keprok ora balah mikir diaturke ceritane ketoprak ngundang sing wedon wis lakone terserah dia sing Anjasmara Dawu paring mangandika Kang Mas. Inggih Kakang Damar Wulan. pun kakang iki wis Baduke kaya bulan sih. Damar bulan. Kayak dobet. Ayo, tak warai nyung sing dadi Wiwin. pun kakang wis kangen kawan sliramu. Masa? Awit pun kakang kuwi diperintah dening Patih Luh Gendir supaya ngarit ngempani jaran-jaran sing sekoyan-koyan. Lan adimu layang seto layang kumitir kuwi ora seneng kelawan pun kakang. Amargi menapa Kang Mas? Amargi menapa Kang? Awit pun kakang kuwi wong ora duwe yayi. Mboten ngaten to Kang Mas. Tirongna. Mboten ngaten to Kang Mas. Katawa banget kepriwe? Mboten mekaten lho Kang Mas. Mboten mekaten Kang. Ingkang nami tresna. Ingkang menawi tresna. Gegarane wong akrama dudu bondo dudu rupa. Iya kayak gue. Anak ketoprak-ketoprak ya kayak gue. Mayir temen. Yen sliramu tresna kelawan pun kakang, Iso we. pun kakang kuwi saya anggone ngarit aku ditembangi. Sit, pun seliramu tresno kali kakang. Kakang sing tresno kali kula, Mbok. Kuwane. Baleni. Win nyong sutradarae. Oh. Dadi sing jenenge ketoprak ya kudu manut karo peraturan sutradara. Iki ngene, yen Kepiye, Kang? sliramu ana ing Kadipaten Paluombo ya ing Kraton Majapahit, sesuk pun kakang bakal dadi senopati ngethok sirah menak jinggo. Minak dinggone kae. Minak jinggone saka Gino. Petor ora, Pak? Oh, Kino. tenglik Gino. Nanti ora gelem nyelingak kesu minak jinggone sih. Minak jinggo. Sehat. Lah apa minak jinggo sing mungkur bae? Iya. Oh, giwean. Yes. Pelong kebo marcuet. Terus. Pun kakang bakal pamit dadi senopati agung marang sliramu Anjasmara. Pun kakang kepen ngrurum kelawan sliramu. Ya, Pedok Mas. wis pendek ya mobil pendek. Napa? Kembange napa? Sing tenang. Sing tenang. Kenan dipanglipur uyung. Khusus wengi kiye tulung Iman mandan dodok Wiwin dipangku. Ora mah. Rawan dipangku metu. Ceritane kayak kue Win nang aring sejarah. Ki cerita ketoprak ki cerita sejarah dadi ku dieling-eling. Yang penting pangku nang kaki rus boy. Wong sing dadi ketoprak be Wiwin karo Immanuel.
kan cerita kan ora di maksudnya mung nangani adegan cerita kayak gue tok. Aja tremor. Sing tremor ke masalah Kakang Immanuel udah nyong sih biasa baik. Tremor siapa? Tremor ndredeg. Ndredeg? Bergetar. Nah mungkin kan dibawa dari perasaan yang paling dalam ya jadi ini ya. Kang, Non iman kuat, Imron sing ora kuat. lagu ya suara panggung bangun cekelan tangan Tanganku teles mau bar kayak ngemek. dan ini ketoprak kok ngeyel nembeki anak ketoprak ditanggap ngeyel Niki dadi kelalen lah. Renggane perawan suntik jane si adine Wiwin ora apa-apa pijer lampune kepadangan mandan di gawe riem-riem ya ilah Anriku kene gondalang barang ceritane kayak digawe bunder nah aja disipet Dari saya peteng sih. sing anak kaene sing anak ya kapal ceritanya kan nang alas aku parlit Jan, Kang peteng Kang. anak isin Iya. isi cilik doyan nginang tapi pincung durman besi ini tontonan 18 tahun ke atas jadi orang uli padang-padang Ini adegan dewasa yang sesungguhnya seperti ini. Iya. lamun yen min dadi wasa bumi langit gonjang mek jago teh iya Ada anak yang marah yang kembali orang bisa turu malah. nah apa Hah? dadi kayak Kevin dadi sing lutik iman sing bayangna wong bilang-bilang senajan kelinglingan gunung Aja Duh. nangis biasa baik. senajan kelinglingan gunung yai Iya. wong tresno mesti golek sing metok yo mino isin kang isin men nyabrang segara wedang kayak nang TikTok mbok lebur lulu sun lakoni asal nyong dadi wong wedon dadi Wiwin meneng bae nyong tetep Ora, nek aku tetap gemes. Temenan. umpamane ra kelakon iya Lewi boyo suka mati dadi dudu pun kakang sing mati bayane sing mati ngono tibakno katresnan sejati nun sewu Pak Kodir cocok mangga manu asli ya. nun sewu niki enten salam-salam Kak Mas saking pundi Mas saking Mas Maman Jaka sedaya oh nggih terus Maman Jaka saking Bandung nyuwun duetipun Mas Iman Siswocarito lan Mbak Wiwin Apa jenah? nyawaksa apa contoh gorok jaluk iman Icioto Iya. siswa carito Icioto itu salam kadem Ki Dalang Eko Suwaryo siap Grup Gantel Jaya Siap. Mas Langgeng Hidayat lan Siap. sedoyo dalang-dalang Kabupaten Kebumen ingkang rawuh sinten mawon Pak Turiman Turiman Nggih. lajeng Ibu Karim Astuti Walet Mas Korwin Bogor ingkang badhe nimbali ka Mas Eko Suwaryo tanggal 7 November pas hari wayang oh siap paguyuban Ikra paguyuban Pewargi paguyuban Giyanti Puro paguyuban Gentasetra Mas paguyuban Iwak Walet Mas Bandung Raya dan Jabodetabek salam saking Mas Maman Jaka Mas Siap. nuwun nggih mangga katresnan jati duet nggih Mas Iman nggih monggo minak jingga jak kesuh minak jingga Keprok kaki safari. Nah, ya. ya kayak gue tadi tim hore iki kena diajak pun kakek bakal maju perang jadi senopati agung Majapahit bakal ngadok sirip menak jinggo lelangan asmoro sayu Sekar Bima.
tresno disekseni lintang-lintang tengahing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing wayah bengi rabaika doseng ati bepujan nabi ngendi wong ayu sing ati-ati aduh sari bergoyang kantel saya asik warasan tetap saya ayo dok ayo bagus aja sih orang aku kakak tresno gawe suraso nambari ati Mas tanggapku hatimu ayo aku ayo Setiawati kok asik Mas Peter Paksapani Mbak Kiki Mas Edi dan kawan-kawan Jawang-jawang ya iya ya ayo Yanu Mas Mudi asik Mas Mudi oh hi oh Segar Himayo Sanji tresno disekseni lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing wayah bengi rabaika doseng ati asik pepujan atine ngendi wong ayu sing ati-ati asik Sekar Bima asik ayo dok bagus aja sih orang Indonesia ya aku kakak tresno ayo tentrem
jaluk sangu apa? ceritane uyengane njaluk sangu ceritane Kakang, Aku jaluk sangu ning Kakang. kula nyuwun sangu. Kadang kula sampun ngurung-ngurung dateng Kula sampun ngelih. Satus tenang bae maning Kakang. Bela maning. Kakang lah. Esuk tuli ketemu maneh. aduh iya Iki ngene yo, pun Kakang bakal ngayahi kewajiban sami selangan suko ana ing papan kene, pun Kakang bakal jumeneng Senopati ning Majapahit birat sirahe si merah jingga pun Kakang nyuwun pamit Antasmara. Matur suwun. Kula sampun Kang Bawon. minak jinggo kepriwe ki calone